Yo dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemeloko Legi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemeloko Legi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning kaini apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok iso manuk lho Mas. Manut. Pelok. Gitu kok jari ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai tak yang kabari ini. Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Sabar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene ae. Ya to, Drone. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Delok penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh kuwi anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya toh? aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Nah, aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya,
Semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, duduk di Oh. depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik Ya. buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho Cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Targun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak emut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kakitong mamanes Niken Dalam. aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo pren apa wah urung tak apa-apa Oh, urung. kalau wayang itu semakin lama umurnya Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. aku kini nerokne sampeyan gitu aku kalau wayang itu Iya. semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik ya. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Bu. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung mamanes
kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon deni Mamet prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. kok modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya ketik dalang kok kon ngotak-ngatek terus nyedam sarining tresna mlakune gak ngina-ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu maman nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Gampang nih lho. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan gajah. gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan ya. Ora sing pas aku. Lah kan patok kowe cepet yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa belaka patek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipake ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Tarunono
Windanana ora bakal bali yen durung ketemu Petruk kantong bolong Kiai. Sikra kang bala bumingal palwon uting ranmu darase karsani kayo punika Kakang Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu wis ndak tampa Kresna ora liwat pangestuku tampanana nuning nggih kula tampi pinunding mestaka Koko Prabu. Koko Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wong sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kiai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kiai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana bareng tak buktekke Kresna katone Kiai Dawaludin pendhita kang winong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang dak tamakne ora tumama malah kesempya ing dalet dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih kula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lering janging risang maweh gandrung. Sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kiai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek aja to Kiai Dawaludin pondok Sumur Jalatunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe.
semu bangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro seketer kini donganing kung nirwowo sing bene panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan sumeneo sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Rambut dhateng kula pun begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wow. Kowe arep rene, kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatunda. Omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek cek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Idya. Ya ampun Janaka. Tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhire iso ketemu ya ampun. Ayo delok yo. Larata saking Gotha Sakara kula yen atana mutosa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Yo, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti. Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa, momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin nyok tampan ana.
mbok sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku rung bisiki ya. Iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Nggo besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, ojo songar sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejati wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho, jariku lho. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning endi ae? Aku Badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi. Netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawulodase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Kurawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendo. Witing kelapa, witing kelapa. Untuk Sang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarma. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.